Ayo wong encan berungkap berangkep waya. Yo jadi cekal dia sih, jadi bengok. Ora kulino nyekel ndas apa piye kowe malah seneng amok nyekel ndas wae. Mik nek dumuk ndase mesti yo jerit mbek nen. Aku kidret. Dicekel ngene lho mesti kene yo wis ora jerit. Mah. Wilujeng siang Cahayu. Siang Bapak. Mereka badhe ngaturaken apa? Sesideman. Sesideman. Okay. Sesideman ki artine apa? Ngerti apa ora? Duka, cek teko. Lho. Nembang sesideman kok ora ngerti karepe. Sesideman ki artine perselingkuhan, sayang. Astagfirullahaladzim. Ayo. Ning ya ora apa-apa iki mung wates tembang, ngono ya. Okay. Ya. Bocah kok lemblegu ngene iki lho, wis. Aku mangan terus mau. Monggo, sesideman dadas. Mawi bawa mboten? Tak bawani aku. Monggo sing nembang kowe. Nggih. Ha iya, mbok menawa. Iki lho putune sapa ini? Eh, Amit ya, Mbah. Wiwitane handerek sang peke kenyo ayu kang ulah budaya soan ono kutha gedhe bentara terus kang yungyun selendang kuning kang saking wukir swara kurang permono ning wasis angungrum angungrum marang bendoro sang dyah ayu pijer ngincangake alis terus tresno sesideman Patek nono
Oh.
ngarepi cung. Urip ana kutu gedhe, kowe tak tukane omasa isine. Kowe apa-apa wae senadyan sesideman mesti tak wujudne. Matur sembah nuwun. Wulan matur sembah nuwun.